sing utang iki nek kok bicarane. Diketok. Durung dirampung ya diketok. Salah papan. Aku kame takon sing utang ya, Dul. Heeh, disauri sesuk. Iya. Iki karo promosi ya Bu, ya kabeh wae karo penonton iso Agustus iki pentas meneh iki lho. Nanggone Bapak Keli bakso. Bapak Keli bakso. Omahe ning SD Babang Sari Ngidul Lor Kuburan. So Agustus tanggalnya piro ya Kang? Oh tanggal 21. Nah, Sari Muda Budaya kon pindah rono. Tanggal 24 malah nang pindah nang Lor Kulon kene iki lho. Lor Dalan. Agustus iki esuk karo 17-an wes. Kalau silakan bakso menonton kepiting. Iya, isi arek gebyake kuwi Keli bakso alias Keli ireng. Oh, ngono. Oh. Sangat iki ya juragan bakso ya kuat. Iya, juragan bakso, juragan dawet, Wah, juragan warna-warna. Soto ruas. wah. Besok sarapan esok soto. Kumplit lebu. Awak bakso. Sore lagi magang. Bakso enak, dawet ono, Wis komplit. soto ono, es ono. Wah, apa sing ora ono? Sing ra ono blas ilang lah. Apa sih kamu pakai mepet kok hilang? Ora. Yang kali. Oh, tidak kali. Wes lanjut ya, Dul. Ya, Tapi jane apa aja? sluku batok iki lah itu bisa kelewat lautan panas kok ngene. Engko ndak ora butuh. Udahnya mau lewat jam. Udane meng lewat lagi gak baik. Nah, ngepiur. Nimbang ngekum tuh. Nek ora didole ngekum kok. Weh anake bojone nang omah gendut-gendut iki. Wah. Gapah. Harap cari kondang. Pokoknya Paling pasti. sangkalan iki kan kondang lemune tenan kok iki kok, Bu. Sing kudu langka, sing ndablek lemu. Jangan susunya lama tuh. Orang kon susuwe ora. Lemu wong ning ngono. Oh iya. Pikirane. Perang pikirin. Heeh. Orang gerasan. Orang gerasan. Wes ya lanjut deh. Tak tarik-tariknya seluku-seluku basok iki. Mau kecil-cili urung dolen. Ditok-tokno iki tanggung. Belum jangan. Cewek jangan SMP murang SMA sampun S Gosro. Bicara ini saya ngomongin belajar ini. Saya pinter. Saya tahu saya. Selera ketemu kok dan belajar. Iya. Segala le ngarani pokoknya. Manut ora nesuan bedane mbok una-unano kaya. Pokoknya nang seni nek urusan omah. Betul. Ayo, seluku-seluku batok iki saka ngendi? Ya saka njero mlebu. Jero tentu kok suka jero mlebu kepriben kok pentol iki nek ngomong kayak asal. Ya itu mergo ketok iku mau kenangan sing Allah. Pikirane kok. Sing dadi mantan sapa? Sing bingung sapa lho? Iya. Iya. Besok Mas Karmoni yang urip nang Sangkalan iso lemu. Mergane banyu sangkalan ki lho. Nah. Cocok. Banyu sangkalan ki lho. Wah, ki lemah lho, Dek. Ora kok ngono lagi maksudnya lemu jajal. Sinden iki buarang gone iki sindene karena ngrombong sangkalan sisok lemu. Yakin. Sampai kawinnya. Wes, yo Kang aja ditotoke ndak kelemon yo. Ya. Ya kene satu. Ayo yo, aroe seluku yo. Ayo yo.
bocah